A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Ahkamil Faraidi utawi kitab nerangake pira-pira hukume faraid bagi harta warisan. Wal wasaya lan pira-pira wasiat. Al faraidu tawi faraid iku jam'u faridatin ku jama'e lafat faridah bimakna mafrudah lan makna mafrudah. Perkara sing ditentuke minal fardi saking masdar fardi bimakna takdiri kelan maknane takdir iku ditentuke. Wal fardu utawi fardu syar'an ing dalam syara iku ismun nasibin iku aran bagian muqaddar kang tidak ana mustahiki mare wong sing ngehake lah nasib. Wal wasaya utawi wasaya iku jam'u wasiatin iku jam'u lafat wasiatin min wasaitas syai'a bisyai. Wasaitu nyambung sapa ingsun asya'an suci-suci bisyai lan suci-suci. Ida wasaltu yen nalikane nyambung sapa ingsun hu ing sak bihi kelawan sak. Al wasiatu ta wasiat syar'an nang cara syara iku tabarrun iku tabarru utawa ngamal utawa ngai gratisan ya utawa ngamal krana Allah bihaken kelawan hak mundhofen kang den sendekno tima maring perkara ba'dal mauti kang ing dalem sause mati. Kitab menerangkan hukum-hukumnya faraid ya. Faraid di sini yang dimaksud adalah permasalahan pembagian warisan. Baik nanti berhubungan dengan furud atau berhubungan dengan asobah ya. Furud yaitu nanti bagian-bagian yang dimiliki oleh ahli waris seperti setengah, seperempat, sepertiga, seperenam, seperdelapan dan lain sebagainya ya. Jadi ono ahli waris yang mendapatkan bagian tersebut. Ada ahli waris yang mendapatkan bagian asobah itu bagian sisa ya. Dan nanti ada perhitungannya ya. Ketika mayit meninggalkan ahli waris, semisal istri, terus anak, terus paman ya, nanti ada perhitungannya. Itu dinamakan faraid ya. Jadi maksudnya faraid itu yang mencakup asobah. Dalil tentang ayat-ayat tentang warisan yaitu seperti dawuh Allah Bismillahirrahmanirrahim yusikumullahu fi auladikum lidzakari mithlu hadzal unsay. Allah berwasiat kepada kalian semua di dalam anak-anak kalian semua yang mendapatkan warisan, yaitu laki-laki bagiannya 2 kali bagian perempuan. Ini dalam surat An-Nisa ayat 11. Kemudian dawuh Allah Ta'ala walakum nisfu ma taraka azwajukum, dan kalian semua mendapatkan setengah dari harta yang ditinggalkan oleh istri kalian ya. Ini dalam surat An-Nisa ayat 12. Dan juga beberapa hadis ya, seperti hadis al-hikul faraid bi aliyah fama baqiya fali aula rajulin zakarin, berikanlah bagian fardu-fardu kepada yang berhak ya, setengah, seperempat ya, seperenam nalikane dene bagian fardu. Dan ketika ada yang sisa maka diberikan kepada waris laki-laki ya, waris laki-laki.
Dan banyak hadis-hadis yang menerangkan tentang keutamaan belajar faraid dan keutamaan mengajarkan faraid, seperti hadis ta'allamul faraid wa'allimu hannas ila akhirih. Ta'allamul faraid wa'allimu hannas, belajarlah faraid dan ajarkanlah kepada manusia. Fa innimru'un maqbudun, sesungguhnya saya, yaitu Kanjeng Nabi, adalah seseorang yang nanti juga sedo, juga mati. Inna hadzal ilma syubbat wa tadharul fitan, dan ilmu ini besok akan diambil, akan dijabut sangka bumi dan akan menyebar fitnah-fitnah. Hatta innal isnaini yakhtalifani fil faridah al-wahidah fala yajidani man yaqdi bainahuma. Sehingga sesungguhnya ada dua orang yang berselisih, bertengkar di dalam bagian di dalam harta warisan, dan dua orang ini tidak menemukan seseorang yang bisa memutuskan di antara keduanya. Dan juga hadis ta'allamul faraid fa innahu min dinikum wa innahu nisful ilmi wa innahu awwalu ilmin yunza'u min ummati. Belajarlah faraid, maka sesungguhnya faraid itu bagian dari agama kalian semua, dan faraid itu termasuk sebagian ilmu, dan sesungguhnya faraid itu pertama kali ilmu yang akan diambil dari umatku, ya. Maksudnya pertama kali ilmu yang diambil dari umatku yaitu dengan matinya, meninggalnya sedone wong sing ahli faraid, ya. Alikane wong sing ahli faraid kudu sedo, berarti ilmune padha wae ilang, ya. Bukan yang dikehendaki bahwa ilmu tersebut diambil dari hati-hati, di dalam hatinya orang yang ahli faraid. Kaya contohnya kaya di ini ahli faraid, pinter faraid, pas bariku di ini turu, tangi turu terus lali kabeh, ora ngono ya. Lali aku ora ben faraid ngira bukan, tapi ilang ilmu kelawan matine ulama. Berbeda dengan Al-Qur'an. Al-Qur'an besok akan diangkat pada akhir zaman dari hati-hatinya orang, ya, dan dari tulisan-tulisan, ya, akan diambil dari bumi, ya, di akhir zaman. Maka sesungguhnya seseorang itu tangi turu iku ning atine ora nemu Al-Qur'an blas, jadi lali kabeh, dan menemukan mushaf itu hanya tulisan-tulisan yang kertas-kertas putih, jadi tulisannya hilang. Ya, itu bedane Al-Qur'an karo ilmu liyane. Wa innama sumiya nisfan ma annahu aktsar ahkaman. Kenapa kok faraid itu diarani nisful ilmi, ya? Padahal ilmu-ilmu liyane iku luwih akeh hukume daripada faraid. Faraid kan hukume sithik, ya. Karena faraid itu berhubungan dengan kematian. Kematian itu adalah pembandingnya kehidupan. Jadi ada kematian, ada kehidupan, ya. Jadi kaya separuh-separuh, ya. Dan kematian dan kehidupan itu adalah dua tingkah yang dilalui oleh manusia. Mulakno kaya iku separuh ning ilmune, ngono. Ada yang mengatakan bahwa separuh di sini pokoknya sebagian, bukan kok separuh asli, ya. Dan pada waktu jahiliyah, yaitu belum adanya Islam datang, ya, belum diutusnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, itu orang-orang jahiliyah Arab itu memberikan warisan kepada orang laki-laki saja. Perempuan tidak mendapatkan warisan, dan orang-orang yang gede-gede saja, orang-orang yang dewasa saja, anak kecil tidak mendapatkan warisan.
zaman Islam atau sekarang atau zaman Islam ya itu kan cah lanang untuk warisan, wedok untuk warisan, cah gede untuk warisan, cah cilik warisan, cah bayi untuk warisan kabeh. Dan warisan pada waktu permulaan Islam ya, sebelum datang ayat waris utawa sebelum datang peraturan waris ya, diatur warisannya yaitu warisan bisa didapat dengan cara hilfu, yaitu sumpah. Sumpah akan menolong temannya. Sumpah. Wa kanal irsu fi ibtidal Islam bil khilfi kasril haq wa sukunillah. Wa al ahdu ala nusrah. Ketika ada dua orang Islam yang bersumpah, sumpah-sumpahan ya, dan berjanji akan menolong sebagian yang lain ya, satu menolong yang lain menolong yang satunya, maka sebagian dari sebagian yang lain itu mewarisi saudaranya dengan bagian 1/6. Ini ditunjukkan dengan dawai Allah Ta'ala walladzina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, yang artinya kurang lebih orang-orang yang mengikat perjanjian antara kalian semua maka berikanlah bagiannya, itu 1/6. Terus ayat tersebut dinasah dengan ayat-ayat warisan ya, atau hukum-hukum warisan dan hijrah, yaitu berarti ini terjadi pas Kanjeng Nabi Muhammad SAW tasih teng Mekah dan ning Madinah wis ana ayat-ayat warisan ya. Jadi sadurunge hijrah ya, nalikane wong siji karo liyane ku sumpah nulung siji karo liyane ya, dan hijrah ya, awal-awal hijrah juga, maka sebagian lainnya itu mendapatkan bagian warisan ya, walaupun tidak ada hubungan kerabat. Dan juga dulu pada waktu awal-awal mulai Islam, wasiat itu hukumnya wajib ya, wajib bagi orang tua dan juga bagi kerabat. Kemudian wasiat juga dinasah dengan ayat mawaris ya, dan ketika sudah dinasah dengan ayat mawaris juga Kanjeng Nabi Muhammad SAW ngendika innallaha a'taqalladzi haqqin haqqahu ala la wasiyata liwarisin. Sesungguhnya Allah memberikan setiap hak kepada orang yang berhak, dan ketahuilah bahwasanya tidak ada wasiat yang wajib untuk ahli waris. Ala la wasiyata liwarisin awajibatin. Dan ilmu faraid membutuhkan 3 skill. Yang pertama yaitu ilmu tentang pernasaban, yaitu reti. Nah, iki apa jenenge? Statusnya sapa ya, statusnya bapak, statusnya bojo, statusnya anak, statusnya putu, statusnya mesanan, statusnya lek dan lain sebagainya. Dan ilmu perhitungan ya, engko ono setengah, 1/3, 1/4, engko asal masalahnya pira ya, terus bariku untuk hasil pira ya, engko ana rot, ana aul, engko ana ingkisar dan lain sebagainya. Iku ilmu matematika, dan ilmu matematika sing dasar ya, dasar rasa wangi lah. Yang ketiga ilmu fatwa, ya kureti bagiannya semene-semene ya. Dan objek dari ilmu faraid yaitu tinggalannya mayit, harta warisan, harta tinggalan mayit. Dan tujuan dari ilmu faraid itu mengetahui bagian-bagian yang khusus ya, yang akan diberikan kepada
kepada yang berhak ya. Itu tujuan daripada faraid. Kemudian rukun-rukunnya warisan itu ada 3. Yang pertama itu orang yang waris ya, waris, ahli waris, orang yang mewarisi, dan muros, orang yang diwarisi, dan hak-haknya orang yang diwarisi. Senajan haknya itu berupa ikhtisas ya, tidak berupa mal. Ya ana male, ana ikhtisas. Ikhtisas iku padha wae dikene contone kaya pupuk ya, kalbun ya alam, anjing terdidik dan sebagainya. Dan ketahui bahwa warisan itu berhubungan dengan 3 perkara. Yang pertama, sebab-sebab bisa mewaris. Yang kedua yaitu sebab-sebab orang tidak bisa mewaris. Yang ketiga yaitu wujudnya syarat-syarat waris ya. Sebab-sebab waris yang pertama yaitu kerabat. Yang kedua yaitu nikah. Yang ketiga yaitu wila. Wala atau wila yaitu bagian asobah yang diberikan kepada orang yang memerdekakan budak ya. Wong yang memerdekakan budak itu berarti memberikan nikmat kepada orang yang dimerdekakannya. Ketika orang yang dimerdekakan yaitu budak iki mati, mongko sing merdekakno untuk warisan sing diarani asobah ya, diarani waris wila ya. Ajan waris wila iku lemah engko tek ana si ana kerabat mongko dekne mahjub. Ada lagi yaitu jihadul Islam, yaitu baitul mal. Baitul mal iso untuk warisan tek pancen blas ora duwe ahli waris. Ketika baitul mal iku ora beres ya, baitul mal beres. Lurus, ora melenceng, ora dikorupsi, terus pentasarufane bener. Ketika melenceng maka ditentukan warisan. Ada 4 ya, kerabat yo anak, bapak, mbah ya, misalnya terus nikah yaitu istri atau suami, terus wala, terus baru jihadul Islam. Terus hal-hal yang menghalangi mendapatkan warisan itu ada 4. Yang pertama yaitu budak iso untuk warisan. Makanya dia ini memiliki nama loro membunuh. Wong bunuh ahli warisnya rantuk warisan. Terus beda agama. Terus yang terakhir yaitu darul hukmi. Darul hukmi ku pemahaman itu angel ya, usah terang, ya jarang. Yaitu nalikane siji untuk waris menjadikan sing liyane untuk waris. Syarat warisan yang ada 4 juga, yaitu pertama yaitu wong sing diwaris iku nyata-nyata mati, baik secara hakikate didelok ancar mati utawa disamakan dengan mati. Contohnya kalau di ini hilang atau melu perang terus ora balik atau perjalanan ora balik. Sing dinyatakan oleh qadhi bahwasanya itu mati karena sudah melewati waktu di mana secara dzon dia prasangka itu dia menempuh waktu yang biasane uangku dalam kasus itu wis mati. Dan nomor 2 yaitu yakin hidupnya wong sing waris ya, setelah matinya orang yang diwaris atau disamakan dengan hidupnya, seperti hamal atau wong ilang.
Nalikane ana wong waris-warisan yaiku dua orang yang siji iso mari sijine, siji mari sijine. Mati bareng-bareng ya. Utawa ancen berurutan tapi tidak diketahui mana yang dahulu, maka satu dari yang lain tidak bisa waris-warisan. Dan ketika sudah diketahui tapi dia lupa sing dia, maka wajib di auqaf sampai diketahui utawa disuluh ya. Suluh berarti dame-damenan. Ya wis wewe ra apa-apa. Terus yang nomor 3 yaitu mengetahui hubungan dengan mayit baik berupa kerabat, nikah dan wala. Yang nomor 4 yaitu mengetahui arah yang menentukan bisa mewaris secara terperinci seperti unsur kebapaan ya, unsur usul leluhur utawa unsur bapak mbah sak dhuwur utawa unsur keturunan yaitu anak putu, dan beberapa derajat sing sama mungkin mesanan dan lain sebagainya. Dan yang bisa itu adalah santri utawa ustad utawa kiai utawa wong sing gelem belajar ahli waris. Dan yang bajuri wayah tasubi al qadi wal mufti. Sing kene qadi dan mufti. Maka tidak cukup ucapannya syahid ini adalah warisnya fulan yang mayit, kudu diteliti, dideteksi ya, kudu dipelajari supaya bisa ditentukan memang ini benar-benar ahli waris tah bukan ya, atau bukan. Wal warisuna utawi ahli waris minarijali saking wong lanang al mujma'i kang den ijma'na ta'ala arsi mengatasi warise ikilah al asyratan iku 10 bil ikhtisari kelawan didengkas wabil bastilan kelawan di bebet. Bil ikhtisari berarti global, bil basti berarti terperinci. Ya khamsata asyara iku 15 adalan milang-milang sabal musannaf al asyara yang 10 biqauli kelantai musannaf rupane dawuh al ibnu rupane anak wa ibnul ibni lan putu wa ing safalas kadang sak pengisar ibnu ibni ibnen ya ibnu benen ya kaya buyut terus canggah sak pengisar. Wal abulan bapak wal jadulan bawan Allah senajan sak pendhuwur. Abun abul ab abu abil ab abu abi abil ab ya. Bapak mbah buyut canggah dan lain sebagainya. Wal akhulan dulur wabnul akhilan ponaan anak dulur wa antara hal senajan ngeri. Contohnya kaya putu ponaan ya, anake ponaan. Putu sangka dulur ya. Ibnu ibnil ibnil iku untuk warisan. Wal amulan paman wabnul amilan mesanan wa intabada halis senajan ada. Contohnya kaya ibnil am ya. Anake mesanan ya utawa putune mesanan. Iwa inta abda ada al-am abnuhu washmul am amul ab wa amul jad wa hakadha washmulu ibnu ibnil am anake mesana terus putune mesanan ya anake mesanan putune bener ya wa hakadha ila haitsu yantahi wa ila abda min asatan wa zaujulan bojo lanang wal maulalan wong sing merdekakno bendara al-muqtiku kang merdekakno. Walau istama lamun kumpul sapa kulur rijali sapa kabehane wong lanang sing ahli waris warisa mongko waris minhum saking kilah
ar-rijal sapa salah satu wong telu tok, al-abu rupane bapak, wal ibnu lan anak, wa zauju lan bojo fakat mangkalih bloko. Kenapa? Karena mahjub kabeh karo ibnu ya. Ana sing mahjub karo abun barang. Oleh kunu lan ora ana sapa itu mayit di surat yang demikilah. Engkilah contoh atau ilam ra'atan kejaba iku wong wadon. Al waris satu utawi ahli waris nan nisai saking pira-pira wong wadon. Al musma'i kang denis mengapa ala zina ing atase waris ikilah al iku sabun iku pitu bil ikhtisari kelawan diringkes utawa secara global. Abil pastilan kelawan di jelembrehna utawa secara terperinci. Wa aswatan iku 10. Wa ada lan milang-milang sebal musannif asba ing bitu fi qouli ing dalam te musannif al bintu rupane anak wedok, wa bintul ibni lan putu wedok. Putu sangka anak wedok, putu lanang sangka anak wedok ya, mengecualikan ko putu wedok sangka anak wedok ya. Wal lan ibu, wal jaddatu lan mbah. Wal jadda lan mbah wedok wen alat halas sak pendhuwur, wal ukhtu mbah wedok ya. Wal ukhtu lan dulur wedok, wal zaujatu lan bojo wedok, wal maulatu lan bendoro wedok, al mu'tiqatu kang merdekana. Wal wistama'al lamun kumpul sapa kulun nisai sapa sekabehane wong wedok fakat mengkal baka warisa maka waris bin nasan ikilah nisa sapa khamsan wong lima. Al bintu rupane anak wedok, wa bintul ibni lan anak wedoke anak lanang sangka anak wedok, putu lanang sangka anak wedok, wal umulan ibu, wal zaujatu lan istri, wal ukhtu lan dulur asyaqiqatu kang kandung yaiku li abi li masalahe apa wis entek bagiane utawa ana asobah ya entek bagiane. Diane berarti mahjub atau bagian. Wala yakunu lan ora ana apa al mayitu mayit fi surat yang dalam ikilah contoh iku illa rajulan kejaba wong lanang. Waman utawi sapane wong layas putu kang ora isa gugur minal warasati saking pira-pira ahli waris bihalen kelawan endine tingkah, artinya dia tidak mungkin tidak mendapatkan warisan di dalam contoh apapun, di dalam kasus apapun, dalam waktu apapun, dimanapun tempat juga dia pasti mendapatkan warisan. Iku khamsatan ku 5. Au sejani rupane bebojoan ya, bojo lanang atau bojo wedok. Azauju rupane bojo lanang wa zaujatulan bojo wedok. Iki mesti untuk warisan ya, ora mungkin mahjub, gak mungkin dihalang-halangi warisane ya, ora ana sing mahjubno. Mbono anak, mbono wong bapak, itu tetap dia untuk warisan. Cuma nek ana anak dene bagiane berkurang. Tek zaut iku tera ana anak setengah, tek ana anak seprapat ya, tek zaujah tera ana anak seprapat, tek ana anak seperwolu tok, tapi mesti untuk warisan. Wal abawane lan bapak ibu al abudu sebawal umulan ibu wawalatus salbi lan anak zakaran kulanang kana ana sebab zakar wong sautawa itu anak mesti untuk warisan. Mulane sing mahjubno. Waman ta sapane wong layar sukang ora iso maris sapa man balen kelawan dine tingkah. Sabatun iku 7. Al abdu rupane budak lanang wal amatulan budak wedok. Walau abarah lamun nembungna sapa musana birra kelawan rake kelakana yakri ana apa ikhlah. Takbir iku aula luwih utama. Al mudabbaru lan budak mudabbar, wa umul waladi lan budak umul walad, wal mukatab lan budak mukatab. Wa amal ladzina pen utawi budak ba'du kang utawi sebagene alladzi khurrun merdeka iku idza mata, ing dalem laikane mati. Sapa ikilah wong utawa murid amalin saking bondo malaka mengko miliki sapa ikilah ba'du ing ikilah amal ba'di kelawan sebagene ikilah mubaat ya al hurri kang merdeka warasa
Paman lagi anapun tawi budak bantu kan sebagiannya budak kurun merdeka. Ida mata yang dalam lalakane mati sapa ikilah alladzi ba'du kurun an malin ninggal bondo malaka kang wis tau miliki kerja terus tok milik sapa ikilah alladzi hu ing mal bibadi kelawan sebab sebagian ikilah alladzi al-hurri kang merdeka warasa iku maris hu ing kilah alladzi ba'du hurrun sapa qaribu kerabate kila alladzi ba'du hurrun al hurru kang merdeka wa zaujatu lan bojone kila alladzi ba'du hurrun wa mu'tiku ba'di lan wong sing merdekakno sebagiane kila alladzi ba'du hurrun al qatilu lan wong sing mateni layari surak maris sapa kila qatil miman saking wong qatala kang mateni sapa qatil hu ing mat sawan iku bercukup kana ana apa qatlu matene ikhlah qatil madmunan iku dindomani maksudnya dene mateni secara kejahatan ya madmunan iku secara kejahatan amlau utawa ora iku maksudnya mateni sing tanpa kejahatan mungkin ini sebagai hakim kemudian kisos ya utawa ini had ya di had berarti ini saya mengeksekusi sebagai hakim utawa ini diserang terus ini membela diri ini terus terjadi pertengkaran terus wong sing nyerangki malah terbunuh iki berdua ora tak warisan al murtatulan murtad wa misluhu lan kul pada murtad asindiku utawi sindik bahwa utawi sindik man wong yukhfi kang nyamar kesaman al kufar wa yubhiru lan mertek lan kesaman al Islam wa lumillaten lan ahli agama loro fala yarisu mengko ora ale sapa muslimun muslimin kafir sing kafir wala aksulan ora sepadan ora sepalik lan ora mares kafir sangka muslim ya wong muslim ora mares kafir, wong kafir ora mares muslim. Wa yarisulan mares wal kafiru kafir mal kafir sang kafir. Wa ini ikhtalafat hal senajan beda sapa mil. Apa millatu apa agamane ikilah kafir bi kafir. Kaya Yahudin kaya wong Yahudi wa Nasrani lan wong Nasrani. Wala yarisulan ora mares sapa harfiun sapa harfi miltimi yang saking kafir timi maksulan sakwali iku kafir ini ora mares kafir harfi al murtadulan murtad ikula yarisura iso mares sapa murtad yang sang murtad wala muslimin lan ora sang muslim wala min kafirin lan ora sang kafir wa qarabul asobati utawi parek-pareke waris asobah yaitu waris untuk bagian sisa ya sisa wae paling akeh masalah di ini sisa kadang mahjub liyane ofi badin sailan iku ing dalam sebagian pira-pira tersimatan al asobatu taidaw asobah ora nganggo jamak uri dalan sing karo nabi kelawan asobah sapa man wong laisa kang rono iku lahu teman hala taksibi yang dalam nalikane asobah kelahman apa zaman apa bagian kodaran kan dan kira-kira kenal mujma'i sangking perkara kang wis wong sing disepakati ala taurisi mengatasi waris ikilah al jadi balik ning al ku masalah iki al mausul ya al mausul ku berarti kaya minal ladina al yujma'u ala taurisi mulane kiai-kiai maknane taurisi balik ning al aliku isa mufrad sejamak wasabaqa lan wis apa bainum apa penjelasannya ikilah mujma ala taurithim wa nama tubira angis meneh bilang apa samu apa bagian halat taksibi ing dalam alikane asobah liyudkhila supaya nglebokno apa ikilah ibarat al aba ing bapak wal jadalan jad fa'in alikulen mongko stuniku sapa-sapa sing masang ikilah ablan jad apa zaman apa bagian kodaran kang den kira-kira fi ayat taksif ing dalam
kahanane asoba. Sebab kadang bapak iku untuk asoba, kadang untuk 1/6 plus asoba. Jadi nalikane bapak dhewean iku untuk asoba ya. Nalikane bersamaan dengan ibnun ini untuk 1/6. Nalikane bersamaan dengan bintun ini 1/6 plus asoba. Jadi ya padha ngono terana ab. Suma ada nuli milang soal musana al akrobiyata ing kerabatan bikoli ing dalam dawa musana. Rupane dawa al ibnu yaiku nerana asoba. Al ibnu rupane ibnun anak, sumab nuli anake anak, sumal abu nuli bapak, summa abu nuli bapake bapak. Yaiku mbah. Sumal akhu nuli dulur lil abi maring bapak wal dulur kandung, tunggal bapak tunggal ibu. Sumal akh nuli dulur lil ab tunggal bapak tok. Sumab nul akh nuli ponaan lil abi maring bapak wal ummi lan ibu yaiku ponaan sangka dulur kandung. Sumabnul akhi nuli anake dulur. Mau urung diwaca apa? Sumal ahli ab ya. Dulur kandung tunggal bapak. Iki ponaan tunggal bapak. Waqaluhu waqaluhu utai dawa musanna. Sumal amu nuli paman ala hadza tartib ing atase la tartib iku am lil ab wal terus am lil ab ya. Sumabnuhu nuli anake kila am fayuqaddamu mongko iku didhisikna apa am paman lil abain tunggal bapak ibu. Sumal ab nuli paman tunggal bapak. Suma banuma nuli anak-anaknya paman tunggal ibu bapak karo tunggal bapak tok mesanan ya. Kadzalik hale kaya mengkono-mengkono yuqaddam. Suma yuqaddamu nuli didhisikna sapa amul ab sapa paman bapak minal abawen saking bapak ibu. Suma minal ab nuli saking bapak. Suma banuma nuli anak-anaknya kila am ab minal abawen minal ab. Suma yuqaddamu nuli didhisikna apa amul jadi sapa pamane mbah minal abawen sing apa suma minal ab wa hakadha lan saterusé. Wa dimat lan ilmukane ora ana sapa asobatu sapa asobah nasabi saking nasab. Wal mayitu hal tematiku atikon wong budak sing dimerdekakno. Wal maula mongko terus dikena bendera al mutiku kang merdeka. Dari sukang mari sampai kala maula al mutiku ing kala mayit atik bil usubati kan asobah zakaranku lanang kana ana sepal mutiku sapa wong sing merdeka ana wong sautawe to. Fa illam yujad mongko nalikane ra den temu lil mayit marang wet apa asobatan apa asobah bin nasab kelawan nasab wala asobatan lan asobah bil wala kelawan wala amaluhu mongko utahe bandane kala ahli waris iku li baitul mali iku dikekno baitul mal. Faslan ayat faslan wal furudu utahe pira-pira fardu al muqaddaratu kang ditentokno. Wa fi batin sakhilan iku ing dalam sebagian pira-pira taksimatan wal furudu utahe pira-pira al madhkuratu kang ditutur. Fi kitabillah ing dalam kitab Allah taala halimul Allah iku sitatun rono. Jatuh kang ora den tambahi apa alih ing atase sitah wala yung fasulan ora den kurangi apa minhas sitah. Kila li aridin kejaba krana ana perkara sing anyar kalauli kaya al. Iya utawi furat muqaddara ku anisfu setengah warubu seprapat wasumunu seperwalu wasulusani 2/3 wasulusus sepertelu wasudusus seperenam. Waqat yu'abiru lan terkadang nembungake ibarat sepala fardina sapa ahli faraid anzalik saking mengkono-mengkono ikilah nisfu rubu ila akhirih bi ibaratin kelawan ibarat muhtasaratin kang ringkes waya utawi kila ibarat muhtasara iku artubu seprapat wasulusulan pertelu wadi fukulen lan tikele saben-saben siji yaiku seperwalu seperenam wanis fukulen lan separone saben-saben siji yaiku wadi fukulen ku berarti setengah be
setengah ambek 2/3 ya. Seperempat tambah seperempat setengah. Sepertiga tambah sepertiga 2/3. Panis fukulen lan separone siji. Setengah seperempat berarti 1/8, setengah 1/3 berarti 1/6 ya. Rubuk sulus difukulen nisfukulen. Panis sumangka utawi setengah iku fardhu khamsatin ku bagane wong 5. Al bintu rupane wong wedok wa bintul ibni lan putu lanang saka anak wedok. Yang faraten dalem nalikane kesepen sapa kulon saben-saben siji min huma saking bintu lan bintul ibni andre karen saking wong lanang utawa ahli waris lanang yo asibu kang asobana saka ladakar ha ing kilah bintun karo bintul ibni. Ana waris lanang dene rasida setengah tapi asobah wal ukhtulan dulur mal abi saking bapak wal lan ibu. Dulur wedok kandung ya, wal ukhtulan dulur kandung. Wal ukhtulan dulur wedok mal abi saking bapak yaiku tunggal bapak. Dulur wedok tunggal bapak. Bilang faradan dalam nalikane kasban sapa kulon saben-saben siji min rumah sangkilah. Ukhtan minal ab wal lan ukhtan minal ab anda karen saking ahli waris lanang yu asidu kang asubana sebagai zakar ha ingkilah ukhton wasaujulan bojo lanang ilzalan yakene lakane ora ana iku ma'ahu satane zawat sapa waladun anak zakaran kulanang kana ana sapa ikilah walad au unsa utawa wedok wala waladubnen lan ora anake anak lanang warubu'u Allah alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.